Alibet. Thumma ila ruwa jami'a abai wa imani wa thumma ila jami'a abai khuwani mila alami al-Muslim sallam. Thumma ila ruwa jami'a tabi'in wa tabi'i talman tabi'a amus. Thumma ila ruwa ila imadil arba'an til mujudaidin wa muqalim fiddin wa al-ulama al-amantah. Wa al-ngurum wa sinin wa ahli ta'atika jama'in. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidatina Sufiyah hinama kan masyarik al-arudil al-magharibiyah. Al-khasa jami'a ul-tis'ah. Wa usulihim afur musyaikhim wa tasibina. Ila arwahi awli hadhal balada aman shaykh hadhal jah. Suhani ila arwahi walidina aladikam khasa umwadina umwadina umwadil hadhinu khasma umwadil muslimin amma. Suhani ila rajamah shaykhina aman shaykhina aman shaykhina. Suhani ila arwahi al-imam al-allama shaykh Zainuddin bin Ali. Nahmad al-shafi al-kushini al-malaybari. Wa suhani ila arwahi al-allama shaykh Muhammad al-Nababi bin Umar al-Jabi wa usulihim wa afamu shaykhima. وأن الله ذو الشمير رحمد المغفر يعلي درجات من الجنة يعيد علينا وعلى المسبركات وأسران وأنوار من حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Rabbi filli wal walidayya wal mu'minina amin. Bismillah walhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Wa ala al-musannifu rahmatullahi ta'ala wa nafa'na bihi. Wa bi'ulum ya maddana bi asrarihi. Wa adha alayna barakatihi amin. Halaman pitu, wa'lam. Halaman pitu, Raden Menisor. Wa'lam. Lan warwa sira. Bahas ilmu tasian ini. Anna tahsilal ilmi stune ngasilno ilmu iku annau aini bimana ala utau ala nau aini ingatasi rong warna kalau wingi ya apa fadilahe wong golek ilmu sekados ngoten agenge. Saniki Senawawi nerangno. Perlu kita ketahui bahwa ilmu itu bisa dihasilkan, bisa didapatkan dengan dua cara. Satu, kasbiyun utawi nauaini iku siji kasbiyun bangsa kasbi kasbi iku penggawe ndoleki kasbiyun loro wasimaiyun lan ngrungokno. Satu, dua cara daripada cara menghasilkan ilmu itu satu dengan cara kasbi. Golek. Nomor dua, simai, mendengarkan. Diperinci saat ini, fal kasbiu moko utawi kang aran kasbi. Waya si kasbi kual ilmu ilmu alhasilu kang hasil bimudawamatid darsi. Kelawan ngelanggengi belajar, wal kiroati lan moco alal ustadi ingatasi guru.
yang dinamakan kasbi itu adalah ilmu yang bisa didapat, bisa dihasilkan dengan cara istiqomah belajar dan membaca kitab terhadap seorang guru. Niku kasbi. Tadi sampean niku lek nyekel kitab dimaknani, mulai dimutolaah, niku kasbi sakjane. Ditulis, niku kasbi. Lek pingin sempurna nggih kaya tiang mondok niko. Nahwune, balaghoe, usul fikine, sorofe. Kasbi. Terus mudawamah belajar. Terus-menerus belajar. Tidak ada puasnya orang cari ilmu itu. Makanya nalikane Mbah Hasyim Asy'ari, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari waktu mondok datang Panji. Datang Kiai Ya'kub. Kiai Ya'kub niku bi Hamdani bin Muradani bin Hasan Sanusi. Buyute Mbah Selaga. Mbah Hasan Sanusi Mbah Selaga. Mbah Ya'kub niku diutus datang Panji saking Pasuruan. Krono di Panji ini nggene rampok. Nggene perjudian. Jadi ulama sing niku mesti duwe kesaktian. Duwe karomah. Krono napa? Sing dihadapi wong koyok ngoten-ngoten niku. Nggih. Tirosis Abdullah Saroni. Wal fasiku dolatudda'i ilallah. Wong fasik iku sakjane barang sing didoleki wong sing kate ngajak wong nang Gusti Allah. Ajak wong sing apik, lah sing apik gampang. Sehingga kroso berarti wong dakwa nang Allah lek wis ngejak wong fasik-fasik ngoten niku. Engko wonten Dek Panji saged ngusir penyamun, perampok, telas. Termasuk karomahe Dek Panji niku sing rawa-rawa. Saking karomahe Mbah Ya'kub hingga banyune niku kelem bumi ning angkat. Lah sakniki Sidoarjo balik bumi ini sing kelem banyune ngang angkat. Ada apa itu? Nah niku asline Sidoarjo niku ngoten. Dadi sing berjuang tiang Pasuruan. Niku salah santrine niku Ki Hasyim Asy'ari. Termasuk Ki Nawawi pendiri pondok Wiringin Agung. Niku santrine Mbah Ya'kub. Ki Hasyim Asy'ari niku wonten mriku umur selikur dikengken kawin. Dikengken kawin dipek mantu teng Mbah Ya'kub, eman mulai. Ki Hasyim rumangsa kabotan, pola isik seneng dole ilmu. Disanjangi teng Mbah Ya'kub, duduk halangan nak. Kon rabi-rabio ilmu ojo sampai pedot. Dikirim teng Mekah kali rayat ini. Terus Mbah Ya'kub, wong dole ilmu iku nak, podo karo wong numpak perahu di tengah lautan. Tambah mentengah, tambah ndak ketok pinggiri perahu, laut itu. Artinya wong lewe seneng ilmu, iso ngerasa no, semakin dikejar, dibaca kitab, dibaca, dibaca, seakan tidak bertepian ilmu itu. Saking akei ilmu. Bisa gak remak enti lah ilmu ini didik-didik ngeten ini. Semakin dibaca pendapatnya ulama, semakin digali, semakin terus. Seakan-akan ilmu itu sebagaikan lautan yang tidak ada tepiannya. Sehingga orang yang memandang laut dari pinggir karo wong gelok laut teko tengah laut niku siji. Wong gelok ilmu, ilmune mek pinggir-pinggiran tok, ya wis ketok pinggirane laut niku. Tapi begitu orang itu ilmunya bagaikan lautan,
beliau ada di tengah, seakan-akan ilmu itu tidak bertepian. Sehingga jika beliau punya pendapat, enggak dimenang no pendapat EDW, karena ilmu itu sangat luas. Ini gitu loh. Makanya dirosih Asyid Muhammad bin Alwi al-Maliki, man kathura ilmuhu in saroha sadruhu. Sapa wonge sing akeh ilmune dodone jembar. Ndak rupak. Niku Ki Hasyim niku dibeto Nyai Khadijah niki teng Mekah, ngaos. Wonten ndak Mekah enggak ada putra Ramin Abdullah. Ngelairno sedo. Ya apa bingunge. Oleh petang puluh dino putrane sedo pisan. Dadi disarakaken di Maklah. Garwane Ki Hasyim Asy'ari sing pertama niki. Tiang singe niku ndolok ilmu niku koyo ngoten. Dadine yo ngono iku. Kasbi. Jadi terus mudawam darsi wal qiraah. Terus belajar. Kan wingi nerangaken. Tola utlubul ilmi itlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ngoleh o ilmu jadi kanjeng Nabi, mulai karo gendongan ibumu sampai kon melbu nang kuburan. Artine kan ngoten. Wong dole ilmu niku wajib di setiap masa, setiap waktu, dalam keadaan apapun, dimanapun. Unduh aku saiki wis tuwek, aku gak iso. Mboten saged. Nah, no batasnya. Niku kasbi. Nggih koyok lare mondo sing temenan niku gak turu tok. Niku kasbi. Didoleki ilmu niku. Diwaca nang gurune, dimaknani. Kuwata ulama Jawa niki sing oleh ndoleki ilmu niku masyaallah. Luar biasa. Kados panjenengan iki Hamid njenengan pun Semerap. Mondok dek Kasingan lah, apa Rembang Tengke Khalil bin Harun. Marongoten berangkat teng Termas. Enggak pati duwe sangu. Ndahare sego tiwul. Wonten niku wonten Ki Ali Maksum Jogja Lasem kian. Padha alime. Ya Ali Maksum niku mutolaah tok sewengi-wengi. Ini pantes dadi tiang alim wan. Nah niki sing dole ilmu wis gak pati seneng. Oleh apa? Le ilmu agama ndak oleh bayaran. Ya nopo akhire ilmu niki? Lek sing mboten wonten sing kasbi ngeten, samae nggih mboten wonten. Kan ilmu iku iso didoleki, lek didolek oleh. Oleh disampekno baru ana sing rungok. Lha wis sing ndolek ilmu mung ndak ana. Wong kadang anak kiai dhewe iku lho ndak gelem ndolek ilmu. Anake Habib dhewe iki lho ndak gelem ndolek ilmu. Oleh napa dirose Syekh Ali Al-Hawas akeh-akeh wong anake wong gedhe-gedhe iku rumangsa wis dihormat wong iku wis hasil. Nuwun sewu. Misale kula dadi anak iki putrane iki Hamid kula. Dadi putrane iki Asat Asem Bagus. Wong wis kula ndak iso ngaji wis hormat kabeh teng kula nyangone dhuwit. Lho, akeh-akeh anak iki kiai ngono iku mrono ndak gelem. Rumang sapa? Wong ndole ilmu iku karepe cek mulya wong aku wis mulya masih ndak duwe ilmu. Apa mana sing nasabe dukur? Kok kiai masih alim nang aku sungkan gak kaya duwe ulah apa aku ndole ilmu. Siji karo anake wong tani. Lho cuma le ana wong tani, anake wong tani alim, mau mung ndak gelem ngaji lah repot ta. Lho sakjane wong ngaji niku teng tiyang alim sapa wae? Ndak alim, ndak usah di ngajeni sapa wae. Nemen tiyang singen kuwi oleh ilmu niku, mempeng gelem soro mutolaah mudawamatud darsin iki nemen.
terus si ahli maca kitab, si ahli tirakat. Sak niki tirakat nggih moten mutolaah nggih males ana pondok muline lemu-lemu. Nggih. Sampai Mbali Maksum niku lek ndidik adik-adike wonten Jogja niku kalau ningali ceritane niku. Golongan Zainal adik-adik ipine niku kabeh warson. Niku mulai jam 09.00 isuk sampai jam 09.00 bengi. Leleren sembahyang kalau leleren mangan tok. Koyok ngoten himain oleh ilmu niku. Wati padang atine. Karena apa? Dia sudah merasakan dia berlayar di tengah lautan, semakin ke tengah, semakin tidak tampak tepiannya. Beliau semakin ilmu niku semakin di dalam, semakin haus. Ingin terus serba tahu tentang ilmu. Nggih pejo dadi tiyang ngoten niku. Dari Sayyidina Ali, wong lek wis karo ilmu urip sak lawase. Niki Sayyid Nawawi wis sedo luwih teko 100 tahun. Tapi koyok-koyok sik gesang kita semua membaca kitabnya. Dawu-dawune tetep kita dengarkan. Ngeten niki terus oleh kiriman. Au ilmin yuntafa'u bihi niki ngeten niki. Makanya wonten ing surat Yasin niku inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Tak temene aku iki bakal kate nguripno mati-mati iki. Terus tak dudunno sing mari dilakoni. Terus wa atharahum peninggalannya termasuk kitab yang dikarang. Kok sampeyan ngarang komik porno. Wong gawe film porno. Setiap disetel terus oleh kiriman dosa. Lek bagus asare peninggalane ya oleh terus. Mangane roto-roto ulama Islam niku ninggalno ilmu, ninggalno amal, ninggalno akhlak, bukan meninggalkan bangunan. Lihat Sunan Ampel, Sunan Kudus kabeh ndak ninggalno candi, ndak ninggalno kerajaan boten. Tapi akhlak dan ajarannya terus kita ikuti. Gak pernah putus. Wasimai. At utawi sama simai huwa yosima samai ku ata'allumu belajar minal ulama. Saking piro-piro wong alim. Jamai alimun. Bisimai kelawan bisama'i kelawan ngrungokno fi umuriddin ing dalem pira-pira urusane agama wa dunya lan dunya ngrungokno kaya wong ngaos-ngaos ngeten ndek langgar ngeten iki ndek masjid ngrungokno tok mboten nggo kita toko ulama ngrungokno masalah urus-urusane agama, ya apa carane salat sing bener, ya apa bacaan Fatihah sing bener, ya apa nikah sing bener, ya apa akhlake nang bala tangga, ya apa akhlake nang wong tuwa, ya apa carane mlebu jeding, ya apa carane wudhu niku umuruddin, urusan agama. Terus urusane donya nggih ngoten. Ya apa carane donya iki sing bener ya apa? Dagang iku ya apa? Nyambut gawe dadi koli iku ya apa? Kabeh niku kudu teko belajar ngaji. Lek mboten ngaji pokok melaku. Mboten saged. Mangkane tirose siji ulama al ilmu bila amalin majnun. Wong we ilmu kok nak ngamal iku gendeng edan. Wal
amalu bila ilmin layakun. Wong ngamal kok ndak ada ilmu, ndak ana amale iku. Sia-sia. Saking mulyane ilmu. Lu wong dole ilmu niku lho. Al-Imam Mansur bin Al-Mu'ammar napa Al-Mu'tamir. Kali Syekh Sabit Al-Banani. Niki tabi'in insyaallah. Niku dawuh. Tolab nal ilma wa ma lana min niyatin. Aku iki ndoleh ilmu, kita itu mencari ilmu tapi ndak ono niate. Farazakana Allahun niyah as-shalihah. Maka kemudian Allah memberi aku niat yang bagus. Saking hebat ilmu, uang dole ilmu dah nak niate gitu. Nang Allah dikai ilham iso niat sing api. Jadi ilmu niku ya opo narik nampar koro sing bagus. Terus terus no fa innal ilma kullahu. Kama setiap ilmu kabeh niku iso narik nang wong sing duwe ilmu. Alal ikhlas ing ngatasi ikhlas. Fayasiru yatlubuhu hatta yahsulalahu. Sehingga orang yang punya ilmu itu pasti kate berusaha meraih keikhlasan dalam hatinya. Dia selalu berusaha untuk mengambilnya sehingga dia berhasil. Kenapa terus diwaca ilmu niku runtutan niku akeh. Kudu ikhlas kudu ngene. Semakin orang punya ilmu, mesti kate ndolek godak ikhlas niku. Pasti punan. Lek daun niki. Maka ini telah selesai Imam Ghazali. Lek ono uang pertama dole ilmu, ndak apa, iming-iming ngendonyo ndak apa-apa. Iku jenengin jebak. Uang oleh kejebak nyeru ilmu, donyo iku insya Allah dipinggir. No. Pokok ilmu ini temenan. Jadi pertama niku pingin dadi kiai, pingin suge, jarno wis arek mondok niku. Ibarat dari Imam Ghazali ku njebak. Wong lek njebak iku diiming-iming pakanan, wong mancing dikeki ya. Ha ngoten nah. Tapi lek wis nyantel dak direken panganan iki. Jenengan niku mboten seneng lek anake duwe ilmu alim lek ndak sugih. Kok kaya keinoe ngono lho. Padahal kan Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Jadi yoga ini sampean nun saya yoga kalau kali sampean umpomo dikai ndak duwe sederhana walim ini ku warasatul anbiya nih. Maka nih tiro sedih puja nih kok senajan asor toto dohire ananging mulya makom derajati. Ananging mulya makom derajati. Ngoten nah. Lamon palastra ing pungkasane ora kesasar lan sukmahe den kadang Allah swarga manggone. Oto mayite uga ulase. Oto mayite uga ulase. Uang le ilmu ni lengkap amale bagus senajan Allah toto dohiri. Ananging mulya makom. Kadang Allah niku cemburu nang wali niku. Nang wong alim niku cemburu ndak diketok no nang Allah. Disingit no. Lamon palastra kok lewe sedo madep nang Allah. Ora kesasar lah sukmane. Mboten gentayangan.
maka akan langsung naik diiring oleh malaikat di gadang Allah, di papak swarga manggone. Kadang sampai utuh mayite ya kafane nggih oh utuh. Kuat tiang-tiang ngoten. Sampai kaya itu Habib Utsman bin Yahya Mufti Batavia. Kan dipindah mayite wali mufti sak zaman kali Sayyidina Nawawi. Sepuan Sayyidina Nawawi gede. Krono kate digawe dalan dipindah pesarane. Dikeduk utuh. Termasuk Sayyidina Nawawi niki singen. Kate dibuang krono dek makla niku oleh setahun dikeruk mayit niku dibuang. Enggak ada Sayyidina Nawawi kate dikeruk utuh mayite. Jadi cecek pujian ini. Kulo kali panjenengan jene masih ndak wutu wis pokok di sepuro dosane dikumpulno karo ulama dilebokno swarga. Lah ngrungono ilmu niki wa hadza utawi iki sima iku layah sulu ora bisa hasil illa bi mahabbatil ulama. Angin kelawan demen nang para wong alim. Siji. Wal ikhtilat lan campur mahum ing dalem sartane ulama wal mujalasati lan mujalasah ngaji nggih mujalasah nggih ngaji lahum maring ulama mujalasah niku jandoman ya jandomane karo ulama ya ngaji wal istifari lan jaluk keterangan amrih njaluk keterangan minhum saking ulama. Nomor loro ilmu iku iso dihasilno karo ngrungokno. Lah ngrungokno ilmu niku mboten kira wong iku seneng ngrungokno ilmu kecuali wong iku cinta nang ulama. Mangkane mulai singen tiang kafir niku berusaha ya opong Islam iku adoh ke ulama, mulai singin. Sampai zaman Londo niku, kula mboten adoh-adoh. Zaman Londo niku, waktu tahun 1800, apa tahun 1700 sampai 800, apa 800 sampai 900, ono 112 kali pemberontakan yang semuanya dipimpin ulama. Termasuk guru-guru torekot, termasuk Pangeran Diponegoro. Cuma jadi semakin ditekan, ulama ini semakin menjadi. Dan semua warga keraton, orang-orang yang jadi adipati, raja, mesti dagingannya ulama. Mulai singen pun. Jadi Londo punya pikiran, kita harus memisahkan orang-orang priayi, orang-orang adipati dengan ulama. Masyarakat harus dijauhkan dari ulama. Waktu niku tahun 1908 napa 1909 napa Partai Demokrat napa-napa menang wonten Dik Belanda. Sehingga punya program mendirikan sekolahan Belanda sing diajari golongan wong priayi-priayi. Jadi sing kongkon dibelajari niku wong priayi-priayi anake orang-orang terkemuka, anake adipati, anake wedono, dikirim perawan-perawan teko Londo. Nah, jajane arek enom kumpul wong sayaan jaman niko, menjadi Kiai Hamid, sa ayam-ayame sumbu, lek wis cedek nang geni, ya suwe-suwe kobong, nggih, ana ta nah. Ayam husuk dipepet, ketok kuning, digesek. Di situ-situ burung ngaji. Lain ini berusaha Belanda untuk menjauhkan mereka itu dari ulama. Sehingga gampang disetir lah. Makanya sampai wonten Adipati Regen. Berarti wong Semarang dijekek di Pasuruan nang Londo. Disetir Londo ya, mboten disetir ulama. Gampang akhirnya. Makanya termasuk
Adipati Pasuruan napa Kanjeng Pangeran Niti Adiningrat niki cedhek nang ulama sampai nyusul Mbah Selaga sing wonten dek Malang kengken balik nang Pasuruan. Nggih repot londong lawan karena didekengi ulama. Ndak bisa dijak kompromi lek ulama masalah dunia. Lek wis salah salah. Sehingga sing ngene ku wonten Dek Mataram Islam niku setelah menjadi Surakarta gampang didu krono apa? Didono teko ulama wisan. Mereka sudah cinta kepada dunia sing direbut pokok duwe kekuasaan sehingga dipecah-pecah. Ono Surakarta, ono si Sultan Hamengkubuwono, ono di Jogja, ono Mangkunegara. Marono didu mana nang Londo. Telas. Mangkane ketika Pangeran Diponegoro niku mboten purun gawe senopati, gawe pimpinan perang niku ngejak perang golongane wong priyayi. Oleh napa? Sing direbut mesti engko lewe dikekuasaan Londo meneng. Saniki kan kata tiang demo golongane mahasiswa. Engko mesti dikeki, ya meneng ya ngono iku. Mboten gawa ulawa sampean delok TV wong bengok-bengok niku. Niku pola ndak duwe penggawean. Wis di DPR gak kira. Lah soal jabatan mboten kira. Goro kabeh niku. Niku sakjane perkara sing sudah basi. Endi ana arek santri niku terus berok-berok. Pengin dolek jabatan mboten wonten. Iki pancen mondok duduk dolek iku. Sing yakin wong tirose. Menapa? Kiai Jazuli la sahiba ilmin mamkutun. Tidak ada orang yang punya ilmu itu akan tersia-sia. Mboten wonten. Dadi kabeh wong iso gelem ngrungokno dawuh-dawuhne ulama. Niku kudu cinta nang ulama. Gede fadilah cinta nang ulama. Termasuk abaike Jazuli niku pegawai negeri niku, Pak. Nah, epok sora niki KUA. Mas Usman deluane. Niku tiang pegawai KUA. Lha niku cinta nang ulama, cedhek. Termasuk sing paling cedhek niku teng Mbah Ma'ruf Dunglo. Sering lek wis ana ulama niku dibeleno PT jaman niko. Tiang mboten kadhap pisan beleh PT. Nggih. Dibeleno PT teng Ki Usman niku dirangsum. Ki Jazuli niku namine Mas Ud si Alite niku. Pinter. Pinter sekolah umum. Lho pancen bapakne niku dadi naib. Cedhek nang Londo. Maru saking pinter ya sekolah SR niku, sekolah rakyat waktu niku, oleh beasiswa masuk fakultas kedokteran di Batavia. Bayangaken nih. Zaman Belanda punya kesempatan jadi dokter. Saking bungai wong Kediri, polai ada putra daerah Kediri kati dikirim datang Batavia sebagai apa? Sekolah nang kate sekolah nang kedokteran oleh beasiswa diiringaken Pak teng stasiun Sepur. Dadi dokter niku ono apa sampean? Ngutik tok ngene iki lho ya, 50.000. Delok kokon mangat cangkeme di sentolo bi ngene. Marun ditulisno. Mboten ulan apa? Berapa? 75. Ndak kalah ngopo-opo. Dokter niku sugih-sugih kan mboten. Kayak muruk ngeten iki. Oh ndak ana. Padahal padha ilmune dokter niku ndodono penyakit dohir. Delok motone. Diseneni sampai nunjuk mangan iki ngamuk doktere diturut ngene iki. Kula tak alus-alusno sampean ati-ati, Pak, nang tangga sing anu. Kadang kula dibenci ngomong tok ae. Niki ndoduna penyakit padha-padha ndoduna penyakit. Bahwa penyakit di akhirat niki repot tambahane, Pak. Iso-iso nek lek dieling nomorang muring. Tapi lek penyakit dohir, waduh, lara untu. Disana ini nah dokternya nurut, ya dok minta maaf. Padahal bayar. Sampai nanu, sampai lek romongso cerdas.
Kula elingaken ngeten iki kadang motor disindiri tok aku jarene. Kok iso? Apa tak prosno kaya dokter ngono? Nggih. Lho niku Ki Jazuli wis mau dikirim teng Batavia. Mbah Ma'ruf terkenal wali banget. Niku rawuh teng daleme. Tanglet Mas Ut endi? Si alite niku Mas Ut namine. Anu yai, alhamdulillah angsal beasiswa sakniki sekolah kedokteran wonten Batavia. Nyen Mbak Ma'ruf wali, innalillahi wa inna ilaihi rajiun jarene. Napa o yai? Sing enak Mas Ut iku pondok nuai. Cek manfaat ilmu nih, lek tadi dokter iku paling kok ngelompok nondonyo. Yo gak apa-apa, tapi sing luwe apik mondok. Ngoten nggih ayo nggih. Dikirimi surat Pak teng Pak Usman iki. Kengken mule. Misale jenengan duwe anak nang fakultas kedokteran oleh beasiswa dak mbayari apa bangkae. Waduh selametan diundang kabeh to nggowe. Coba anak sampean iso maca kitab ngene iki teko mondok. Sopo sing kate diundang? Sopo yo kitab iku jarene. Mula dokter nandindi cerita anakku itu waduh wis anak kowe anakku ngono lek dokteran lek masalah dunyo dipanggil wangsul Pak dipondokno teng Mojosari teng Kyai Zainuddin sehingga hidupnya melas pancen tiyang boten gadah lek dahar niku lek ngliwet wadah omplonge susu niku susu bendera niku karo sambel tok bayangaken dokter sudah ada di depan mata. Wis kari hebat ya wisan. Krono cinta nang ulama nurut di pondokno. Nggih melarat suwe. Lho niki lek wong saiki nancene nurut kiai lho anake. Opo kuru mule. Ya oleh opo-opo. Niku wangsul, Pak, langsung diundangno kiai akeh. Wangsul teko pondok dikei kitab Fathul Qorib. Kongkon maca. Keliru, wisine ndak lumrah, balik teng pondok. Sampai dadi wong alim, sampai ngedekno pondok peloso. Niku yo nopo? Kok umpane dadi dokter, sakniki sedo Yai Jazuli, nopo? Anake durung karuan bener. Umahe dadi rebutan. Nang anake lek anake ndak bener, mobile dadi rebutan. Sakniki pondoke koyo ngoten. Nyukulno kiai gede-gede termasuk Ki Ahmad Lebak, Kiai Jalil Tulungagung. Kiai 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 yo opo ganjarane niki mergo mahabbah teng ulama yo nancen nopo suwe cukule ning krana apa ulama iku ibarat nandur niku nandur isine lha saiki langsung dadi dokter niku langsung bonse Pak yo akeh sing nuku pancene apik-apik marang ngono lek wis entek pasarane nggih buyar asale 30 juta dikekno tok kadang nggih boten purun. Umpamane Yai Jazuli dadi dokter, masih wis oke. Saiki sapa sing kate nyambangi pesareane? Sapa sing kate ngirimi Fatihah nang dokter? Boten kira. Ayo nyoba sampean pikir. Wong saiki lek anake iku sekolah kate sekolah larang niku aduh bangga enak lumrah. Wong anakku lu sak wulan masyaallah. 3 juta. Pertama kuliah iku 30.000. Waduh. Kula ora ngoten tok. Kula lek mondokno anak ndolek sing murah-murah nang besuk. Air boyo ngoten niku. Nda murah, uang pangkale 300. Bulanane 15.000. Eco. Wis tak serano nang Allah pun. Gak repot-repot. Malah anak kula niku dikene nang gurune. Kon kuliah kon iki pinter cerdas. Kok bayarane juta-jutaan. Kula waras, waran gurumu, gurumu sing kredit sepeda. Ayammu masih lunga haji ning lho. Nggih, ayammu mari lunga haji iso gawe omah. Gurumu sik durung duwe omah ku nyewa ta kene nang. Iku oleh kuliah. Kula sombongi pisan ngoten, wong anak kula dipanas-panasi. Kersane, nggih. Kok sing dipikir ngono iku. Ayo. Ana wong mlebu nang kedokteran anake kaya Ki Jazuli mang oleh beasiswa waduh wong kula niku nate kenal tiyang anake niku iso mlebu nang apa sekolah di Magelang masalah napa tentara niku lho napa
Waduh, diundang wong sak kampung. Cerita resepnya bagaimana anak saya bisa masuk ini. Saya setiap hari baca Quran. Sampai saya hampir-hampir baca Quran itu lancar. Iki saking ya opo nih, hampir saya itu lancar, oleh hampir lancar ya aku ya iso. Mboten banggae dadi ngono lho cek banggae. Napa niku lahun walaib. Gaya mana wis marang oleh pensiun. Opo? Kadang diusir teko perumahan kok nggih. Wis pensiun nyengkri dak gelem nyengkri. Lek kiai, ana sing kate pensiun nglereni nyengkri. Nah, no, tambah tuwek tambah sungkan kabeh wong-wong. Nggih, sampe sedo niku didoleki. Ngoten niku. Jadi kita pun tidak semua jadi kiai. Terus cinta niku. Cici mahabbah, terus ikhtilat kumpul-kumpul kali ulama. Terus seneng mujalasah. Tapi ojo sampai sering-sering. Lek mujalasah karo wong gede-gede, kuatir sampean kula sekali sampean ini ndak iso ndelok nikmat sing ana di awak iki. Saanune mawon lek tepak ngaji. Njaluk keterangan. Ya apa? Biasanya jen kiai ngoten. Ono napa-napa turut wong susah-susah iku mesti nang kiai didoleki de pundi-pundi. Kiai sawah kula niki pangan tikus ya, ya napa carane. Lek wis panen api mboten kira teko nang kiai. Wong kula masih cilik-cilikan gelek ditekani tiyang ngoten niku. Bojone minggah teko nang omah. Wis remek iku wis dak duwe katene nyakoni duwe dak anak iku. Sambatan to saya opor ya. Ternyata Pak enak ini buat nanti, kok wis teko-teko ngono. Sing sore mana wis takon sembarang jaluk ngene njaluk ngene sik utang dhuwit mule. Aduh. Wis tepak remek temen panjenengan wisan. Di pundi-pundi kiai niku ngoten niku. Jaluk tulung ngoten niku. Ya ditulungi ae. Wis iki ditulisno iki, kok ceken gantung ngendik sawamu. Kok dituturi lek panen Jakarta yo. Nggih. Kayak teman-teman noy kok husuk lek wiritan lek wae parine rusak kabeh niku. Sapi ndak ono rusak. Wis gak tau husuk blas jamaah prei sembarang ono. Kok cek eleke. Wong donya ini ndak ono regane kok sembarang ibadah digantung nang donya. Kok cek nemene. Donya niki reme. Imam Abu Bakar Asy-Syibli niku nate. Krana duwe santri ndak duwe ngutus uang nawung sugi. Tulung jaluk no panganan nangong suki ku jaluk no duwe tak gayeng keimangan arek-arek iki. Nang suki iki dijawab, "Lah kon kon jaluk nang pangerane dhewe po?" Jarine wong alim, wong wali lek ndonga mandi jare. Dikotenaken. Oh ngono jawabane jare. Dinyangi teng Syekh Abu Bakar Asy-Syibli. Dijawab, "Ad-dunya hakira wa antal hakir wa innama atlubul hakir lil hakir." Wala atlubu maulaya ghaira maulaya. Dijawab, dunia itu adalah sesuatu yang remeh. Dan kamu adalah orang yang remeh. Karena kamu mengagungkan dunia. Hanya saja aku tidak mencari sesuatu yang remeh. Kecuali dari orang yang remeh. Yang rendahan seperti kamu. Aku tidak akan pernah minta kepada Tuhanku. Selain daripada ridho Tuhanku. Aku yang jaluk dunia nang Allah. Isina. Jadi saya Abu Bakar Asyib. Pun salah paham sampean. Kata Mbak Maksum sih kan keliling-keliling. Nyalui duit nang tansi-tansi. Santri ini ku dibelajari. Cik duwe celengan. Dikai bangun masjid. Nang Mbak Maksum ini ku. Ojo direken. Anu, ini ku belajari. Kadang yang gak gelem. Dikonok-konok. Faham ya? Hati-hati lah. Nak wali sing koyok ngoten ini ku. Wow, kok nyaluk duit. Ini ku. Bukti ini awak iki rendahan. Karena apa dunia iku perkara sing remeh. Ya tak jaluk teko wong sing remeh. Lek aku jaluk nang Allah, jaluk dunia kate gaya apa. Wong Syekh, kata Syekh Abil Hasan Asadili ini ku tau ditawani duit nang rojo. Ndak. Sing dikongkon niku, sing dikongkon bet nguyo. Wis nguyo dek watu. Watu sing diuyo lo dadi mas. Aku lo saat ini ngelak ngongkon wong nguyo nang watu dadi mas. Ulah apa kon kate ngiripi mas aku. Iku lo pen nyarene. Kata Sunan Kalijogo niko kan macem-macem. Nah niki kuduro kula kali sampean ukurane donya. Senajan gak iso koyok wali-waline Allah niku. Muga-muga manfaat nggih. Amin. Rabbi fa'anna
bibarakatihim wahdinal husna bihormatihim wa amit nafitarikati wa muafatim minal rabbi wa bibarakatihim wahdinal husna bihormatihim wa amit nafitarikati tarikatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi wa fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa mitna fi tarikatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilayya indaha jadi ilaihi walatun sini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilayya indaha jadi ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.